Bapak dia, Mbak. Mbak, Apa-apa, kok ngos-ngosan toh? Kayak ngoyak diskonan wae. tuku sabun. Sing dinggo ngombe sandangan. Monggo sabune. Lho, Mbak. Lah ndi gratisan piringe? Lah wingi Mbak Indah tuku sabun untuk gratisan piring. Lah kok aku ra entuk. Lho, lah kuwi kan wingi to, Mbak. Wingi to do tuku kabeh, rame. Stokku piring ya dadine entek. Lah kok aku ra mbok turai to, Mbak? Aku langganan pun kene, blonjo terus nih kene. Langganan apa? Langganan utang yo. Sidone sabune tuku ra. Ya sido lah. Tapi utangnya nyusul ya. Salahmu dhewe. Ora kayak aku bonusan piring. Lho. Kok malah salahku toh? Sidone utang meneh toh. Ngene iki to utang meneh ujung-ujunge ditombok tuh ya aku iki. Mbak Ida.